maju terus mulai. Oh iya. Iki ana mlebu Barata Trans bis medium guys, iki saka ngarepane parkiran. SR ing mburine Eka pas. Eka ono. Ono ngarepe SR. DMH Trans. Ora. Ndak konangan. Arep lho ono Eka, kae bis ono saka Agam, Sumatera Barat sing arepe kae Skybird guys, plate BA. Iki efisien Bunda Ratu, iki Eka. Wali Songo Putra kae ono kae. Nane gon parkiran Senopati sore guys, ono urusan prima iki. Terus kayak ngarep ono bis opo kae. Mau nek tunas merapi barang sih, ora ketok iki Budiman ya, anu 6. Neng 6 Armada Budiman ya, sangat. Pariwisata 6 Armada Budiman kuasai parkiran Senopati ya. Mantap. Leker tenan. Boys Budiman Parwis 6 lho. Ora ecek-ecek ya. Saliyane Budiman ki ana iki Rosan Prima ki apa iki? Sono srubune barang. Jan boys Najah 3 saudara terusane. Rosan Prima, terus burine ana Putra apa wae ra ketok. Dadak Mororono. Oke, engko sambung meneh. Sebelahe Mitra Rahayu bis medium. Iki BMS Algivan Prima, mantap. Melaku-melaku nonton-nonton yuk. Budiman ya, dominasi parkiran Senopati didominasi Budiman. Wah, mantap tenan iki Budiman kelas dunia. Mau enak sih sekolah Sumatera Barat, Barat barang Putra Mandiri, Ardiansah Putra Mandiri. Exotic Coach tulisannya. Wih, no, mbak-mbak eh. Kontingen Manyar Gresik, wah, kok Gresik. Alexi Plate D daerah Bandung tuh. Bis apa ini? DMH Trans, oh, DMH daerah Bandung. Dengar dia. Terus bis medium, burine bis medium. Amandita, Amandito, wah, apa ya, udah Jawa. Itu gimana, apa ya? Mangga. Gimana sih, cus, ini guys? No lurus, ini. Mantap, luar wisata Budiman. Dominasinya luar biasa ya, Budiman. Neng dindi Budiman, gara-gara Budiman akeh banget. Dominasinya luar biasa Budiman hari ini, guys. Wow. Wah, dicariin. Budiman bis 1 iki bis sing arep dhewe. Saka Lewisari Tasikmalaya Jabar. Dominan banget. Waduh, kaget aku. Baik kaget. Baik kaget aku ya kaget. Mantap. Ayo Mbak Blas buri sih. Budiman lagi, wah pokoknya dominasi nih Budiman. 360. Ajas Trans ke Jakarta ini ada salah. Hai gil, ke Sumatera. Kita MMC. Oh duding Mekar Mandiri AB Jogja malah. MMC. Mekar Mandiri Jaya. Pusaka Jaya Pusaka Ratu. Saiki iki bis pariwisata apik-apik kabeh. Saiki Budiman e. Budiman sing mburi dhewe iki ana iki urung maju iki sementara nang mburi dhewe. Ngarepe dhewe ana Ajas Trans iki saka Jakarta Selatan. Mantap. Terus iki apa bis iki? Rombongan Penggembira Muhammadiyah. Oh. AB plate. Apa terusane? Ardian, oh Dianka. Oh, mantap.
iki melawan matahari, jadi blereng banget aku. Oke, ayo maju meneh yuk. Wes ngobrak-abrik obat mabit, iki plat BL lho. Macet tenan. Misi yo. Wah, iki ana Dian Katrans. Wih. Leker. Jet bus. Tampakan depannya guys, Dian Katrans, rombongan penggembira. Wah, apa ya? The Doctor. Leker. Iki apa? Dian Katrans, terusannya Risma. Wow. Oh iya, Dian Katrans meneh. Akeh iki Dian Katrans. Anugrah Tania Aditandra. Terus iki Budiman meneh. Iya padha. Dianka, Dianka. Oke ki Dianka Trans karo Budiman lumayan mendominasi parkiran Malioboro area Senopati guys. Jadi pada Malioboro kan wongnya arep Malioboro ki parkirane rame ngene kene. Yo nang Tunas Merapi barang. Tunas Merapi. PM 017. Tunas Merapi. Oh, mantap. Oke, dominasi Budiman luar biasa. Nah, Tiga Putra Jaya, Platka. Mit. Wah, kayak bisa nusar maju. Mas. Putra Mandiri, nusar maju. Gardena, wah, no, barang jenis Gardena pernah. Tekan kene lur, balik meneh wisan. Oke. Entar ning ngarepan ae engko lek do budal sitok-sitok kan enak deloke. Rosan Prima. Wis biar maju di Putra Mandiri. Yo no Eka barang. Supire sih turu nang bagasi. Serunya pariwisata nang Jogja guys, bisa warna-warni dan saiki bis pariwisata kuwi apik-apik kabeh, boys dipandangi nyenengke. Exotic coach. Plate W ya. Koncone. Enjoy sparkling. Surabaya. 7.200 US. Ya Trans mlebu dusane Deja Vu. Plate AG. Boys. Bodine sih klasik iki, bodi apa iki? Mantep. Jarang-jarang petok bodi-bodi ngono kuwi malah. Jos. Kar mundur iki, Mitra Sejati iki. Terus mundur. Terus kok belok mlebu. Mitra Sejati Trans plat K. Woy, boys. Us.
Barokah Jaya Trans. Makin sore tetap rame lho, tambah rame malah iki. Sing mlebu kene awan wis do lunga, sing mlebu kene sore kok lungane bengi, ngono-ono terus pokoke mantap. Kasih do, kita arep wis kebak. Nah, iso mlebu. Wiratama. Aku mulih, guys. Aku mau kan nge-vlog-e nang kono. Bisa akeh banget ngene iki. Jadi kene mau ora sempet ngarepi, mau ora sempet rene. Ana sing wis OTW kae bisa sono sing wis arah mulih kae ra ketok. Mega Citra. Mbak. Oh, budek. Mega Citra Wisata Sumber Jaya MS Madani Santika. Di sebelah kene Brenteng Fredeburg. Oh, akeh to bisa guys, mantep guys. Kayak to ana sing nganggo body legasi. Aras-arasen rono ya. Mau wis nang kono sing Senopati sebelah kono Mas tau bebek to. Biasa nek ngene iki karo anak bojo. Nah, ini yang Avante, mantul banget ya, apik banget di sini. Bois MS Madani Santika. Ngarep iki Ramayana Parwis, guys. River ini apa ya? Orang kayak sing Ramayana atas kayak Semarangan apa sing gue melaku Sumatera atau sing gue melaku di Jakarta anan lho iki. Ramayana iki, pariwisata. Apik. Suasana apa nyebrangan nih? Rame. KFC Pariwisata Ramayana. Jurusannya yang buruk ya lo Ramayana nih lah, kayak cilik kayak. Mega Citra. Lagi lolos si Joy langsung mandek nih. Mau macet guys. Seru. Yang buruk ya namanya kayak Joy-Joy apa? Kok jadi lolos, rame kayak misalnya.